أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم
يأتكم مثل الذين ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Kana ana sapa annasu manusa iku ummatan ummat wahidatan kang siji. Famba'atha mongko ngutus sapa Allahu Gusti Allah an-nabiyina ing bira-bira nabi mubasyirina halih bira-bira wong kang bebungah wa mungzirina lan bira-bira wong kang medeni wa anzala lan nusnurnake sapa Allah ma'ahum ing dalem sertane nabiyina alkitaba ing kitab bil haqqi kelawan hak kelawan bener liyahkuma supaya nguhumi apa kitab bainan nasi ing dalem antarane manusa fima ing dalem perkara ing dalem agama ikhtalafu kang padha pasulayan sapa annas fihi ing dalem ma wa makhtalafa lan ora sulaya fihi ing dalem ma illal ladina kejaba sapa wong akeh utu kang den paringi sapa alladzina hu ing kitab mim ba'di ma ja'at sangka sause oleh nekani hum ing alladzina apa albayyinatu pira-pira keterangan bagian krana lacut bainahum ing dalem antarane alladzina utuhu fahada mongko nuduhake sapa Allahu Gusti Allah
alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina lima marang perkara ikhtalafu kang padha pasulayan sapa alladzina fihi ing dalem ma minal haqqi sangka perkara hak biiznihi kelawan idine Allah. Wallahu utawi Allah iku yahdi nuduhake sapa Allah man ing wong yasya'u kang ngersakake sapa Allah ila siratin marang dalan mustaqimin kang jejeg. Dalu niki nerangake surat Al-Baqarah ayat 213. Keteranganipun kanan nasu ummatan wahidah. Manusia awit zaman Nabiullah Adam alaihi salam kalih zaman Nabiullah Idris itu adalah umat yang satu. Uripe niki tentrem ayem, tidak ada perbedaan sama sekali. Wis angger anut karo dawe Nabi. Ngaten iki. Manut dawe Nabi. Memang zaman-zaman seperti itu wonge niku nggih sithik. Zaman Nabiullah Adam kalih Ibu Hawa niku nurunake generasi putra putri jumlahnya ada 39. Winginane mun kula terangake. Dadi Ibu Hawa niku nek mengandung hamil di dalam kandungan ini lahir 2 bayi. Laki-laki perempuan. Kalau wingi sampun kula terangake ketika Allah Subhanahu wa taala dawuh kalian semua turunlah dari surga menuju dunia. Niku ada sebagian pendapat menerangkan Nabiullah Adam, Siti Hawa dan Iblis. Ngoten niku. Mulane khitabe niki kulnah bitu kalian semua. Wakila keteranganipun ada yang mengatakan Nabiullah Adam, Siti Hawa beserta anak laki-laki dan perempuan yaitu Qabil dan Iklimah turun dari surga gara-gara fa'akala minha fabadat lahuma sau'atuhuma. Dadi nalika mendekati syajaratul khuldi akhirnya Gusti Allah dawuh kowe meduna sangka swarga. Ngoten niku. Makanya dunia itu waktu zaman Nabiullah Adam niki mung hanya sebatas satu umat yang satu. Ngoten niki. Bareng generasi medun terus menerus akhirnya mulai manusia berkembang biak dados kathah. Ngoten niku. Habis Nabiullah Adam lajeng Nabiullah Idris alaihi salam
dalam beberapa tahun Nabiullah Idris menika sampun manggen tenggene swarga, warofa'nahu makanan aliyah. Nabi Idris niku wis nang swarga. Ngoten nika. Ceritanya panjang. Niki. Sehingga generasi seterusnya diteruske Nabiullah Nuh alaihi salam. Niki mulai manusia semakin tambah. Ngoten nika. Sehingga Allah Subhanahu wa ta'ala akhirnya mengutus para nabi-nabi. Faba'atsallahu nabiyyina. Allah niki ngutus para nabi-nabi. Lah tujuan Allah mengutus nabi mempunyai misi, yaitu seorang nabi mubasyirina wa mungdzirin. Dadi nabi niku tugase niki memberi kabar kebahagiaan, memberi kabar baik, memberi kabar sing menakut-nakuti. Ketika kalian semua ini mengikuti dawuh Allah, ketika kalian semua ini mengabdi kepada Allah, maka besok akan masuk surga. Surga itu seperti ini dan lain sebagainya. Ngaten iki. Ning nek kalian semua kowe kabeh iki dora manut, bantah, tidak mau mengikuti dawuh-dawuh Allah, maka wamundirin, Nabi bertugas menakut-nakuti kalian semua akan masuk neraka. Neraka iki kaya ngene larane luar biasa lho ngoten nika. Nek jenengan dadi wong munafik, winganane wis kula terangno, munafik niki mangke manggone nok nggone intip neraka. Nanten innal munafiqina fit darkil asfali minan nar. Jadi neraka niku semakin tambah ke bawah itu semakin berat. Jadi sing nang dhuwur iki rada enteng, rada. Ning entengo wong siksa ya tetep berat, tapi yang lebih berat adalah yang menjadi lapisan terbawah inggih menika dihuni para munafikin. Mulane jenengan iki tak napa niki tak wenehi keterangan ben lebih jelas. Wong niku kepengin roh ciri-ciri munafik, wis angger ngomong ngetepu goroh. Nek janji sulaya, nek dipercaya malah cidra. Ngoten nggih, gampang ditenane niku. Dadi kula jenengan iki ben iso latihan ketika berbicara jujur. Ketika kita berjanji menepati, ketika kita dipercaya tetap kita ini amanah. Ngaten iki. Sing dikarepno Allah kaya ngoten iki. Lah Nabi diturunkan oleh Allah memberi misi, memberi kabar berita baik dan kabar berita yang menakutkan. Niki ono kitabe, ada protap, ada juklak, petunjuk pelaksanaan. Inggih menika kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memberi keputusan terhadap manusia-manusia ketika berselisih. Ngoten nika. Niki tujuane kitab diwenehno para nabi-nabi niki memberi keterangan ben manusia ini ketika berselisih harus kembali kepada kitabnya Allah. Jadi kula jenengan niki monggo mau berselisih ning harus kita berpatokan marang kitabipun Allah Subhanahu wa taala. Ngoten iki. Sehingga wong-wong niku sing diwenehi kitab tapi kok dheweke kok isih sulaya,
Sebab suloyone ini didasarkan atas bagian ada sifat lacut. Ngoten niki. Dadi wong niku kadang-kadang diwenehi hukum Allah mboten purun nglakoni sebab ana ati sing lacut. Ngoten niki. Lacut niki nek cara Jawa niki artine Allah sing kebacut. Dadi Allah sing kebablasan. Niki lacut. Sehingga fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi minal haqqi biizni wallahu yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Allah niki maringi hidayah marang wong-wong sing beriman. Orang-orang yang beriman ini selalu diberi hidayah, petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap apa yang diperselisihkan. Di sini hidayah Allah, petunjuk Allah adalah hal yang hak, yang benar. Ngoten niki. Dadi mulane kula jenengan iki ngaji ngeten niki ben iso ngerteni semono hebate, semono gedene kandungan Al-Qur'an sing kita ngaji tiap-tiap malam Ahad. Dadi ben ngertos. Wong niki kitabe Allah sing diturunkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu Allah akan memberi hidayah kepada seseorang ini atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hidayah niku milik Allah semata. Petunjuk niku petunjukipun Allah Ta'ala. Ngoten niki. Mula wong niku nek wis diwenehi hidayah Allah, dia akan menuju kepada jalan yang tegak, jalan yang lurus. Di kula niki selalu kali panjenengan niki selalu memohon hidayah Allah, petunjuk Allah, yes muga-muga ben dadi hamba sing dikasihi Allah. Amin. Allahumma amin. Am hasibtum apa to padha nyono sapa sira kabeh antadkhulu ing yen to padha mlebu sapa sira kabeh al jannata ing swarga. Walamma ya'ti ing halih ora tumeka kum ing sira kabeh apa matsalul ladzina padane wong akeh kholau kang wis padha dingin sapa alladzina min qablikum sangka sadurunge sira kabeh. Massat ngenani hum ing alladzina apa al-ba'sa'u bebaya wadh-dharra'u lan kemlaratan wazulzilu lan den gunjang ganjengake sapa alladzina hatta yakula hingga dawuh sapa ar-rasulu utusan walladzina lan wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina ma'ahu sertane ar-rasul. Mata iku ing dalem kapan nasrullahi utawi pitulungane Allah. Ala eling-eling inna nasrallahi sak temene pitulungane Allah iku qaribun parek. Ayat yang ke-314 niki nerangake nalika wong-wong zaman semono, zaman Kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wong-wong mukmin, pengikut-pengikute Kanjeng Nabi, sahabat-sahabate Kanjeng Nabi. Pada waktu itu ketika
mengalami satu peperangan. Niki peperangan termasuk dalam skala perang yang besar. Dadi sing kula jenengan niki mengerti, satu ada perang Uhud. Gitu. Niku tidak asing kangge kula jenengan. Yang kedua ini perang Badar. Nganti ana sholawat Badar ngaten gitu. Niki. Di situ ada perang yang namanya perang Khandaq. Sejarah mencatat ketika perang Khandaq niki waktu Kanjeng Nabi hijrah pada tahun yang kelima di Madinah. Ngoten niki. Niku Kanjeng Nabi niku menghadapi kaum kafir Quraisy. Niki kaum kafir Quraisy. Ya ana kelompok-kelompok yang lain. Ngoten niki. Kelompok-kelompok yang lain. Wis pokoke wong sing duwe kepentingan. Kanjeng Nabi niku cara dimusuh. Ibaratnya waktu itu Kanjeng Nabi beserta sahabat hanya jumlahnya 3.000. Lah musuh niki cara multinasional napa niki ibarate gabungan ya sekutu lah ngoten niki. Ya ana wong kafir Quraisy, ana napa niki pokoknya macam-macam niku. Wong Yahudi kono ngoten niki. Niku ingin menggempur Kanjeng Nabi. Ada yang punya kepentingan, sing ada sebagian mempunyai perdagangan. Karena nopo? Yahudi yang ada di sana di Madinah niku semakin hari semakin berkurang. Jadi akhirnya merasa resah, ini nanti Islam akan jaya di Madinah, ekonomi akan dikuasai Kanjeng Nabi dan sahabat-sahabatnya. Dadi wis ana rasa cemburu. Oleh karena itu akhirnya Kanjeng Nabi niki arep digempur. Sing terkenal dengan perang Khandaq. Khandaq ini adalah maknane parit. Parit niku galem napa niku? Got sing gedhe. Blumbang nek cara bahasane wong dadi polo bareng niki blumbang. Khandaq niki blumbang. Sehingga nalika wektu niku musuh yang ada di sekitarnya ada yang mengatakan wong-wong kafir niku sekitar Yahudi barang niki, Yahudi Madinah niku ada 15.000, ada yang mengatakan 10.000. Akhirnya sahabat Salman Al-Farisi Kanjeng Nabi musyawarah. Ini bagaimana ya? Kita mau digempur musuh. Salman Al-Farisi mempunyai usul. Begini ya Rasul, ini kita di utara Madinah bikinlah parit blumbang. Blumbang niku kedalaman itu sampai 4,5 meter. Panjangnya niku sekitar hampir 5.000 meter, hampir 5 kilo. Hampir. Terus pokoknya sekitar 5 kilo. Ambane parit, ambane blumbang niku sekitar 4,5 meter. Juweru digali sahabat semono akae, Kanjeng Nabi ikut gotong royong. Akhirnya terjadi ketika blumbang niku sudah jadi, wong-wong niki mau kafir niki mau menyerang Kanjeng Nabi pada tahun kelima Hijriah. Jenengan niku iso mbayangno. Sehingga wong-wong sing dadi sahabate Kanjeng Nabi itu merasa resah, merasa sedih. Ngoten niki. Hingga Allah niki nurunno, lho apa to
sira kabeh duweni penyono yen sira kabeh iku arep mlebu swarga. Ngoten niki Gusti Allah niki dalam tanda tanyanya itu, apakah kalian semua ini mempunyai penyono bahwa kalian semua ini akan masuk surga, sedangkan kalian semua ini belum terbentur seperti orang-orang yang terdahulu sebelum kamu semua. Wis kena bebaya, wis melarat, ijeh terguncang, lindu dan lain sebagainya. Akhirnya wong-wong sing dong mengalami perang Khandaq niku sadar, oh nek ngono ini merupakan satu motivasi semangat ben aku iki nek iso mlebu swarga memang harus melakukan hal-hal yang berat. Ngoten iki. Lho dikepung musuh niku nek jenengan mikir, mestine ada yang mengatakan 9 hari, ada yang mengatakan 27 hari dikepung musuh. Jenengan bayangno berapa bahan makan yang ada di Kanjeng Nabi dan sahabat-sahabate dikepung musuh. Ibaratnya niku nek cara negara sing dibombardir karo tentara multinasional niku wis iso metu. Ame lunga blonjo ning gone pasar bareng ndak iso. Misale nok kene. Sedangkan dikepung musuh. Niki secara rasio itu yang kalah itu yang ada di dalam sing dikepung. Tak ngoten kita? Niki cara rasio, cara nalar sing kalah itu harus Kanjeng Nabi dan sahabatnya. Wong dikepung musuh. Cara wong niki wis di embargo, wis ndak iso metu, wis ndak iso blonjo, ndak iso apa-apa. Sehingga hatta yaqular rasulu walladzina amanu ma'ahu mata nasrullah, hingga Rasul ini dawuh dan orang-orang yang beriman bersama Rasul ini sama-sama ngucap mekaten kapan pertolongan Allah akan datang kepada kami. Niki hal sing luar biasa. Dados ada sebuah kisah cerita nalika wektu semono niku Kanjeng Nabi dikepung, cara dahare sahabat semono tercukupi. Dadi misale makanan sing sithik ngoten mawon, sahabat ketika ngambil makanan sesuai dengan porsinya masing-masing, ana sing mangane entek akeh kaya Kang Kusminto ngaten iki misale ana Pak Suroso makane rada sithik ngoten iki, Pak Judi ya rada sithik. Sesuai dengan porsinya masing-masing, daharan niku mboten nate iso entek. Iso luweh. Niki cara rasio niki pitulunge Allah niki luar biasa. Mulane ayat niki niku nek jenengan iso menggali, iso menganalisa, bilih Allah Subhanahu wa taala itu adalah zat segala-galanya. Ngoten niki. Zat segala-galanya. Sing ngaweh mangan Allah, sing mencukupi Allah, sing memberi kawelasan Allah, yang memberi perlindungan Allah dan lain sebagainya. Niki nek pitulunge Allah akan turun. Mulane wong anjen memang dasarnya harus kita memantapkan keimanan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Cara wong niku nggih, kita niku hidup nang ngene donya, ya kita niki imane semakin kenceng, semakin ikhtiar kita nggih semakin giat. Rak ngoten niku.
Jangan kita berpangku tangan. Alah, wong ancen terah jatahe aku mangan ku aku tenguk-tenguk ta ya. Mangan niku jenengane wong blubo. Ngaten iki wong blubo. Kita aja kaya ngoten, dadi kita tetap ikhtiar, kita tetap berusaha, keimanan kita tetap kita pupuk, kita tingkatkan. Mulane kangge terakhir bahwa ala inna nasrallahi qarib, ketahuilah sesungguhnya pertolongan Allah akan dekat. Dadi jenengan niki misale ana sing kekurangan, misale jenengan diganjar sakit, ketika iman kita semakin kuat, mangke Gusti Allah niki bakal aweh pitulung. Selama iman kita jangan sampai hilang. Tadi ada napa niki sering kula aturake panjenengan, Kanjeng Nabi niku nek matur kalih sahabat, jawabane napa niki asbahna mu'minina billah, kami sahabat ini selalu iman terhadap Allah. Lah iman itu ada ciri-ciri, termasuk kula jenengan niki. Untuk kita mencapai iman terhadap Allah, yang pertama Allah niki pasti menguji, Allah niki pasti memberi bala, Allah niki pasti memberi musibah. Sikap kita menjadi orang beriman, kita harus bersabar. Ngaten niki. Diwenehi lara untu wis angger dirasakno, alhamdulillah. Alhamdulillah ngono ya Mbah Surasa ya. Nah, aja geger ngoten niki. Alhamdulillah kita katakan ngoten niki. Allah niki pasti memberi kebahagiaan, memberi rezeki, memberi kesenangan terhadap kula jenengan. Sikap kita menjadi orang iman apa? Kita hanya bersyukur. Sing nomor telu, ketika Allah memberi satu keputusan ini yang tidak mungkin kita niki saged mikir, kita itu hanya ridho, kita niki mung legowo ngoten mawon. Niki nek ketika kita mampu melakukan seperti itu, insya Allah iman kita akan tetap teguh lan iman kita akan utuh. Muga-muga kula panjenengan sedaya dipun paringi iman sing meningkat, akhir pejah nadabi husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah.